10 Dinamarake Marake Rayagong, Bidang Pertanian dan Peternakan, Dinas Pertanian, Peternakan, Kelautan dan Perikanan, atau DPPKP Kota Cirebon, jalur ning kabeh warga, utamane kang pengen nyembelih korban, kanggo beli nganggo plastik irang, kanggo mungkus daging. Plastik irang ngandung polimer kang berbahaya pisan, lan bakal mekaruhi kualitas daging. Solusi warga dijaluk nganggo godong gedang atau kanggo plastik sejene, kudu milih kang bening. Perkara kian kanggo jaga kualitas lan ngurangi pencemaran bahan berbahaya. Kepala Bidang Pertanian dan Peternakan ngaku peringatan kian kudu disebar luasakan, ambil masyarakat bisa langsung antisipasi. Malah rencananya dinas bakal gawe surat edaran ambil masyarakat bisa naati. Minggu arep DPPKP bakal mulai meriksa korban kang didol ning kabeh kecamatan. Papat tim disebar kanggo nglakuaken pemeriksaan karo ngupai tanda lamun korban didol layak. Muhammad Amrin, RCTV, Cirebon.